dodo muta blir kinetap tukaya sinipi cocopan nami ngawangis Buresrawa niki Kanjeng Rama yen bisa tak elingake aja mbok bacutke anggonmu tresna marang Bratajaya milya wanudya liyane wae ing menapa kula mboten angsal tresna kaliyan Bratajaya kamangka namung Bratajaya ingkang kula tresnani Buresrawa aku ngerti tresna ki wuta ning ya aja wuta mripatmu to Buresrawa pakure Kanjeng Rama sago paring pambiyantu menapa mboten Blaka Suta yen manudyane Bratajaya Rama ora bisa paring pambiyantu mau jarene arep paring pambiyantu barang sing tak tresnani Bratajaya ora gelem paring pambiyantu wong tuwa apa kuwi wong tuwa ora bisa dugemi lambine mencla-mencle senengane baluwi karepe anak manusuk panjenengan setan wani karo wong tuwa wani wae wong tuwa mlenca-mlence lambine senengane jegali karepe anak setan alas alung minggat saka kene Kanjeng Rama kenging menapa Kanjeng Rama mboten saruduk kula tresna kaliyan Bratajaya kamangka mboten manut ya sanesipun ingkang kula tresnani kejawi Bratajaya lho Kanjeng Rama